Suwi kira lu ngaduh. Rada suwi. Di anu kae aku. Iki rasanya tambang iki. Jatuhnya tambang. Keri iki kae. Kowe? Iya. Altoro. Ora. Yo awor tapi siji anu, siji rumbungan. Kowe melu sapa? Melu wong kono. Nah, seperti biasa sedulur ya, suasana pagi hari di hari Selasa sedulur, di hampir penghujung bulan Desember tahun 2025 ya. Nah, besok lusa sudah nggak terasa, sudah memasuki tahun baru. Kang. Sudah memasuki tahun baru 2026. Semoga Anda di tahun 2025 banyak rezeki, dimudahkan segala urusannya. Nah, menjelang tahun 2026 dilipatkan ya titikelne rezekine lur ya. Diparingi seger, kuat kewarasan, sukses. Nah, amin. Nah, seperti biasa lur. Iki ceritane dino Selasa ing tanggal 30 iki Pak D melanjutkan pekerjaan kemarin, sempat mereview dandani sekolahan. Nanti Pak dandani sekolahan. Kemarin 4 hari kemarin tuh bikin konten, 3 hari nggak ngambil konten ya, sibuk. Bapak iki lur ngewangi masang rangka kuwi dhuwurne tembok lan sak piturute. Jadi ya sempat ke kontennya digawe petang dino pisan, 3 dino pisan gitu ya. Nah, suasana di akhir pekan di penghujung bulan Desember terang. Panas kentang-kentang ya, alhamdulillah. Jadi iki sing arep meriahno menjelang tahun baru iso keturutan apa sing dikarepne. Suasane apik lho, tinggal iki kawasan Dongko terang. Nah, ini kebetulan jam 7:30 esuk lur, tapi sengenge rada redup ya, lawange rung dibuka. Sing gawa kuncine belum hadir ya, urung teko Pak Guru. Mungkin dibawa Mas Eka atau Pak Aris. Nah, iki metu ngendi lur ya penake. Oh, metu pager kene, pager ndak iki. Iki lek ora tahun ini sekolah jerawani lur, bobol iki. Ning krono ya anak buah sekolah ya biasa mau aktivitas pagi tuh. Akhirnya ya bobol pager ndek iki lur, lawange rung dibuka, aktivitas lagi ya. Bolone ora teko Mas, bolone bodo ora teko njimuk gajian lek. Aku engko ya oleh undangan kemang. Aku mau diundangi. Harus sedelat ngono kluyur. Sandale wis pedhot lur. Sandale pedhot bolo iki rung gajian iki. Nah, iku bayarane nang tuku serandal ku mangke serimpet. Lawange rung dibuka sekian jangkah wis. Pedhot. Iki ini apa aduh iki ceritane Mbah Sir? Klipo sing angel kae. Lah gareng mambengi iki jam magrib wis ning kene to. Padha diing. Rada mrengkeleng ning sikut ceritane. Ngereki lho prasaku apa ya saya kesel kuwi. Aku apa saya kesel kuwi, aku rada mrengkeleng mambengi.
lengan kunari luluh iki lho Pak Imron. Sing sore iki. Eh? Gambar abang-abang ngono ya. Ya karepku ya wong sitok bagi kok selawe lembar ngono lho. Nggih, ngenteni iki mau nyuwun. Pak Ugi. Heeh, tapi ditawani sik toh ya. Nggih, maksudku nek pengen Ya kayak kerja lah seminggu tuh Mas. yo maksudnya betah nopo ora ngerti. Iya ya. Kok kemen biasa ya? Napa? Nang koyo rasa tuku koral satu no. Yakin ya. Kayak neng kok nggak nguri. Mari ayakmu lembut banget Pak. Mau aktivitas pagi. Jadi kemarin itu pasang besi rangka ya. Dulunya kayu, tapi kayunya sudah brek. Kayunya sudah brek-brek. Regane salok tipangan nuno, ini diganti besi. Nah, seperti ini. Yuh, pakune. Ganti rangka besi. Nah, nanti mau plester itu bolo ya. Pak Di nanti mau plester itu di gewel juga. Aku ini jangan landep-landep pol bro. Masih aja ini jalan kemudian aja baca terang ini jalan mas lu kete aku. Iki mah kucine sapa nggawa? Dibangi lho. Heeh. Itu Pak Gareng lah ya. Oh iya mulai keri ya. Kunci. Tengore gue lah apa pun Rokok eboi permen relaksa. Hah. Berani berapa? Berani telas. Penyembuh ya. Santai-santai. Keloro kabeh ning awak ya ngecor kae dah. Apa ya wis kesel barang kuwi. Tapangane botrek iki mang, esuk iki mang. Iya, Mbak. Nek yo kamu kuwi. Iki kok mulane. Itu kan seperti jalan-jalan. Tapi Wan, Anakku wis mengira dulu kok. ya Pak. Ramas dulu deh. Yang orang turun Pak juga. Itu ada film nangis yo. Oh, sih ada. Yo. Butine apa tuh? Butine apa? Sama enggak? Eh. Aku pena. Sampai sana ke di situ. Jadi peluramu degan kuwi. Peluramu degan kuwi. Ya mang gawarit. Nah, tumbak. Ini
panas. Oh masih nekat kira-kira. Masih 10-an. Kurang. Tekan ini sak. Tekan ini sak. Yo. Gandang nih. Nah ya, jelasnya kok gandang tekan kok yang ini ya. Kok luwenen aku. Berarti nak kon hari dinget ora gindegan kuwi. Jadi tak ada tadi belum. Ora kedi nusul di kae to. Tapi kaya wis meh mulih tekamu. Kan sapa? Ya ulmu meh mulih ning kono di. Lah iki bisa Terus mulai. berane TikTok. Iki bisa. Tak ambil papat. Lupa ada nih. Pak Imran radang mboke. Siapa sing ngajak tuku magic kok bener lho. Cek lumayan lho. Bener kuwi mau mangan penting. Kali 600. Sing murah itu 200. Murah. Tapi di sego ping ngintip ono sing murah. Panci nah sini dari Semarang. Apa nih? Panci. Aku saling magic kamu pas aku pelat ora enak koyo ki are kok. Nyati kamu ngintip. Sing gak ambil ya. Itu bisa pindah. Apa? Lain iki ya. Iya kan orang ini terus di Enak nih. Anu gonku. Kamu pas main, Pak? Bisa irangi pun. Kamu main enggak? Ya cukup lah sampai. Iya, sistem. Cukup ketemu kayak gocane oke ngono. Kowe mangkat aku mangkat ae laman rapi bagus. Oh, oke. Nanti sok apa kan? Ada ya ora. kok biasa yang dipakan. Udah muda. Kadang besok sore makan. Ini aku misore tok. Bara aku makane mesti ada diri kita tunggu, bukan aku tak bilang. Aku patut ning omah nubi, kok krungu. Yo nduk. Ya apal to para. Soalnya kan wis kulino ya iki ya rutinai. Kok kamu bumi aku ada nguyuh kok. Kok ero, kok pengen gampang ngene ning antaran. Kok yo kok muni ngono. Mau koyo apal to masak. Apa? Kewan. Nah, esok iki ana wong liwat yang sawah tinggi. Geger pokoknya. Mangane bedo bedo kan mudah, mantep nek. Ora tak pakan. Itu biasanya iya. Warnanya dia tidak mudah. Ini mau balik bedo ngono kae jelek-jelek nih lho. Iya sudah rumah pemotian mungkin tidak. Cara ngono nih, kok kaya mati bisa iki nyang sapa. Jadi gue ya, jangan. Apa jenis kau jangan ngerti wayang, mau kan? Gimana sih? Butuhmu ndak kelang, kayak ini ragu. Aku ora. Cendek. Kalau arwah umi ngono, dipaham kan. Oh, betul kan. Ini iki jak seru koyo makro iki ya ora aru. Oke, piro, Pak? Gimana? Tak sih ini. Pokoke sak kulene. Kurang puluh gitu Pak. Linen. Kita kurang semen kita. Jadi tembok ini kurang kisah. Terus berkisah ini merutut le. Lene angel lene penas. Berkisah ngono. Urung cethuk ugi lawange apa gawange sing ndi? Iya, tapi urung. Alah yo gawang. Lek tapi yo lek diganti to lawang. Jangan lawang ini kan kok ineh ini urung positif kan oke. Terus kok tenani berarti Sing lama belas dia lah. Yo lawang iki lek pomo semeter lunas kan 90 pas lho, Bang. Masa lawange plong semeter. Lek gawange iki sik kira diupakara. ya lek krong iki ki 1000 regane. Lawang. Iya. Iya kiki nanggung to, Mbah. Ora. Landalku tak melangkah ning
kono pedot dadi sate sarep pedot. Sandal gini kae to. Sandal sing Udu sitok. Ketenge sandale. Tawang desan iki to. Inane kok ki muni sandale kakekane. Maka tanggo lah. Itu kono kita nang lemah. Tandone? Iya. Kokon mi. Ono cek lara kecil. Aku dan iki ngono, Mbak. Nek tandone aku kedhuwur banter. Kaya rata banter kok aku iki. ini kaki. Suwi kira lu ngaduh. Rada suwi. Di anu kae aku. Iki apanya tambang iki? Jatuhnya tambang. Carry iki kae. Kowe Iya, karo Toro. ora. Yo awor tapi siji anu, siji rumbungan. Kowe melu sapa? Melu wong kono. Mudah-mudahan dulu sih nomor betul. Yo saya anu. Kayak kan ane gendeng iki anu kae aja gerake. Anjir polisi. Lapangan iki cek malah tuh. Aku kayak tepuk teman. Saya rasa aku jamu tak re. Gue aku mangan Mas seperti tradisional kae tak pangani. Seperti terlalu wis tak. Tak pangani seripeng. Untuk kok ini kepindhan salah. Boleh moro ah. Salah. Kliwonan ngono lho, bocah itu. Dengarku salah konsep deh. Saya. Kita untuk pro. Pak Jamal ki kok pulih ya tenagane. Ora ngono ki yo ora kaya iki. Kaya Suket nang sekebol sakmono ngatasi. Dadi pulih lho. Nimbang jaan. Sing musuh sapi. Kok wong musuh sapi rek niku kan. tapi yo iki yo pulung. Yo ati pakat. Dia anu, dia iki. Kena
tenaga kaya ngono. Tenaga wis ringkih tapi nggih enteng. Yo pengen duwe to. Tapi ning omah ritek yang duwe aset. Sudah tuh tak kabeh kok. Tapi aku yo gunung kaya ngono iku. Boleh nih. Iya, yang di tukangnya, Mang. Perawane sih masak, yuk. Tukangnya, Andi.